Garwa ingkang satu sinuba sagung pakurmatan. Pareng matur dhumateng panjenenganipun Bapak Ibu Guru Dalasan Karyawan Karyawati SMK Negeri Kali Sukoharjo sekalian garwa ingkang satuhu kinurmatan. Boten katalunten pareng matur dhumateng para putra para putri panjenenganipun Bapak Ibu Guru Karyawan Karyawati SMK Negeri Kali Sukoharjo ingkang pantes kula tresnani. Lumebenipun dhumateng para kadang muda tumarina ingkang pantes sinudarsana. Mliginipun pareng matur dhumateng panjenenganipun Bapak Agung Sulistiono Sarjana Pendidikan saklangsa ingkang satuhu bagya mulya. Kanthi linambaran trapsila ing budi miwah ngaturaken sewu ageng pangaksama inggih awit keparengipun panitia kerja Anjangsana Putaran kaping 6 SMK Negeri Kali Sukoharjo, kula ingkang piniji dados angling atur kinen badhe ngaturaken pambagya harja wilujeng rawuh dumateng para rawuh sedaya. Anamung saderengipun kula ngaturaken kasubahan rawuh dumateng panjenengan sedaya. Sumangga langkung rumiyin panjenengan sami kula dherekaken mujudaken ras puji dalam syukur wonten ngasodalan Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan kasarasan luwih karahayan dumateng kita sedaya. Katitik sida sedaya saged kempal manunggal wonten dalem mriki griyanipun Bapak Agung Sulistiono Sarjana Pendidikan kanthi wilujeng kalis ing rebuta mboten kekirangan satunggalipun punapa-punapa. Menggatur ingkang salajengipun sumangga salam tuwin selawat kita kunjukaken dumateng junjungan kita Nabiullah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumrambahipun dumateng para keluarganipun, para sahabatipun, para tabiin, para alim ulama, dumugi para pendherekipun ingkang tansah setya tuhu urung kepitusahipun nggih menika ngrasulat Islam. Mugi-mugi kula panjenengan sami ingkang rawuh wonten griya mriki saged kareken dados kewanipun umatipun, tundhonipun sak mangke saged pikantuk syafaatipun. Allahumma amin. Dumateng Bapak Ibu ingkang benten kapitadosan kawula sumanggaken dumateng kiblating panembah. Bapak Ibu para rawuh ingkang satu kinurmatan, murpakani atur kula minangka tanging atur panjenenganipun panitia kerja Anjangsana Putaran kaping 6 menggah atur ingkang sepisan kula sarencang ngambali ngaturaken kasugengan rawuh dumateng panjenengan sedaya. Ugi ngaturaken agunging panuwun bilih panjenengan sedaya sampun kersa nggaraken wekdal saperlu nuhunipun napa undanganipun panitia kerja Anjangsana Putaran kaping 6. Nggih menika wonten ing dinten Minggu Wage Surya kaping 11 warsa 11 September warsa 2020. Ing ari kalih menika kirang langkung tabuh 9 inci wekdal Indonesia kiring. Menggatur ingkang salajengipun Bapak Ibu para rawuh sedaya, mbok bilih wasing gati adicara ing ari kalih punika nggih menika silaturahmi keluarga ageng SMK Negeri Kali Sukoharjo. Mugi-mugi kanthi silaturahmi kala wau saged ndadosaken SMK Negeri Kali Sukoharjo langkung sentosa wonten taun-taun ingkang ngajeng. Allahumma amin. Bapak Ibu para rawuh ingkang kinurmatan, ari kalang punika panitia kerja Anjangsana Putaran kaping 6 mendhet ira-irahan wonten ing dinten menika wonten ing Anjangsana Putaran kaping 6 nggih menika nguri-nguri kabudayan Jawi. Apabila panjenengan sedaya sampun nuhoni pirsani sedaya wonten unjukan, wonten dhaharan, wonten rasukan, wonten dekorasi ingkang ngemu surasa kabudayan Jawi. Mugi-mugi kanthi adicara kala wau saestu adicara bangsa Indonesia khususipun bangsa Jawi menika saged lestantun boten enten kekirangan satunggalipun punapa. Bapak Ibu para rawuh ingkang satuhu kula hormati,
panitia kerja anjang sana putaran kaping 6 sampun ngerancang sampun ngerakit adicara ing arikalan punika inggih awit sabyantunipun para kadang muda, para tetanggih, para pamong mitra ing Dukuh Wono Rawi menika alhamdulillah ati laksana ing arikalan menika saged kalampahan kanthi sae. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, monggo dipun sekecaken lenggahan kanthi margo madikaning penggalih dumugeni adicara setunggal bapak setunggal ngantos paripurnaning adicara ing arikalan punika. Minangka papuntening atur saking kula ingkang dados tangi atur rencang-rencang kelompok kerja anjang sana putaran kaping 6 tentu wonten kekiranipun awit punika kula tansah nyuwun lumuntur risih pangapunten. Cekap semanten anggen kula matur billahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.